Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon Gincang alis risang mawe gandrung Sarang katru ukir munyak maye katon tias baleur Prabu Kirmina wonten timbalan iki ngadhawuh Kyai Pati. Kowe Sidarmal Sukum apa ora? Inggih, saestu. Prabu Kirmina, kowe biyen ra anake Prabu Baka Ratu Ngeka Cakra. Inggih, bapakmu biyen mati dipateni Bratasena. Dina iki wis ketemu nalare. Bratasena iki sapa rak Werkudara sing bubar kalah main dadu iki mau. Oh, dados Bratasena niku nggih Werkudara niku. Iya. Wis Sidarmal Sukum. Inggih, saestu sampun dipun paringi parilah dina iki Werkudara patenane ya kuwi sing mateni bapakmu Prabu Baka biyen. Yen perlu aja mung Werkudara tok, Pandhawa kabeh dirampet, aja diurupi. Ah, wonten kula. Ya! Mandeg dhisik Gus, mandeg dhisik. Apa kowe sing jeneng Werkudara? Iya, aku Werkudara. Kowe Bratasena? Ya aku Bratasena. Kowe sing tak goleki. Kowe sapa? Aku Ratu Ngeka Cakra, aku Prabu Kirmina, putra swargi Prabu Baka. Werkudara. Eling apa ora? Kowe sing mateni bapakku, kowe sing mateni wong tuaku. Pancen nalika semono aku sing mateni bapakmu Prabu Baka jalaran bapakmu kulina mangsa daginge menungsa ora pantes urip ning alam donya. Gawe kapituran gawe cilakane wong sepirang-pirang. Mula aku dadi dutaning adil, aku sing mateni Prabu Baka. Kowe arep apa? Iki aku males hukum sidane bapakku. Utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Tak tak suwargake bapakku yen aku iso mateni kowe genti. Kangen karo bapakmu. Yen kowe kangen karo bapakmu ayo tak susulake nyang neraka jahanam. Karepe dadi eden-eden kawah candra dimuka ya neraka jahanam. Ah! Maju para ngarsa karing atiku. Kelak kokop getemu. Maju tak serampat pecah dasmu kowe.
Ayah. Edian. Oh. Aduh. What? Oh, ah. Yo. Ah, tuh yo. Wah, tuh yo ah. Yo. Yo. Tuh. Tuh. Yeah. Wah. Yo ah! Yo ah! Yo! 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 Tidak suwek cangkemmu. Arep urip uripo. Arep mudhar kakek sekarat. Iki jarukamu. Nusul gerakanmu nyang neraka kono. Kadangmu padha aran yen becik besok amendemo baris kang parayitna wiya saranta wenging Dwarawati diku diadiku Dara aja mbok batutake anggonmu Pancakara aja mbok batutake nggonmu peperangan wong perang kuwi durung mesti yen ngrampungake perkara rampung ra rampungne marem atiku arep apa meneh Kakang Bahar aja rusak ajak-ajak kowe sedulurku tuwa kowe kakangku kowe panutanku Bapa Pandhu wis ora neneng sing tak jaga-jagake ya mung kowe nanging ora ngerti ya jebul kowe ajak-ajak rusak ajak-ajak nyemplung menyang juranging kanistan ketoke kowe iki wong bodho ning anyelke aku kurang piye to ku momong karo kowe tak nut tak turut jebule entuk-entukane kowe abiyasa kakekku piye lakone putumu para Pandhawa Pandhu bapakku piye lakone anak-anakmu iki Bapa Pandhu aku pilih Bapa Pandhu
Werkudara kok gampang temen. Siadi nibakake tetembungan, aku pilih mati wae. Tegese patimu kuwi pati nista. Wong mati nista. Ora saka kekarepaning Gusti sing gawe urip, nadyan to kowe mati, kuwi ora bakal entuk swarga. Kowe ngerti apa ora? Wong ngendat tali murda, tegese wong mati gantung. Mati ajak-ajak mati bareng. Tembunge saiki agama nyebutake kuwi wong kafir. Wong ora percaya karo keparinging Gusti sing gawe urip, mongko Gusti kuwi nemtokake urung mesti yen to menungso dina kuwi mati, sing karep mati menungsane. Kuwi jenenge ora percaya karo keparinging Gusti, ora percaya karo Gusti sing nitahake. Upamane kowe terus mati ya iso kowe mati. Sukmamu munggah. Kowe karepmu kowe arep kepengin njaluk swarga ning Gusti sing gawe urip durung ngeparengake. Ngopo kowe wis tekan kene? Sing ngakon mati kowe sapa? Kowe baliya durung rampung kewajibanmu ana ning alam donya. Baliya dhisik. Lah, upamane sukma kowe mau marep bali mongko ragane wis ora ana. Piye gambarno? Dadi nglakon piye sukma mau? Jenenge sukma sasar. Aja ya Di. Aja gage-gage kowe mati, nadyan to mati saka keparinging Gusti. Tetep kewajibanmu ana ing alam donya bisa rampung, kowe matimu entuk swarga. Tegese kowe mati yo mati kang sampurna. Kowe arep ngarah mati sampurna arep kepiye? Wong nyatane uripmu ana ing alam donya wae ora sampurna. Kasampurnaning donya iki kanggo nggayuh sampurnaning mati. Mati kuwi mau digayuh saka ing donya. Dadi gunggung kumpule manunggaling kawula Gusti laku jantraning urip kuwi mubeng cakra manggilingan. Werkudara wis to Yayi, lelakon adile mung dilakoni. Manut karo pun Kakang, ya wis karben. Kurawa sing menang ora dadi ngopo. Mlebu ngalas ayo dilakoni kanthi sabar. Sabar piye? Wong sing iso nglakoni ngono mung kowe dhewe. Werkudara ora iso. Yen pancen Siadi kowe arep nyelaki marang prasetyamu ya sak karepmu. Jare Pandhawa kuwi ndok sak petarangan. Mukti siji mukti kabeh. Mati siji mati kabeh mulai dilakoni bareng-bareng. Aja nyelaki karo janji jare kowe ngakumu satriya. Lati lan pakarti kudu nyawiji. Nalika pun Kakang Taren, piye Werkudara ditindakake apa ora timbale menyang negara Cina diajak sukan dadu. Ya aku manut karo kowe Kakang Barep. Lekas pun Kakang landang lelakon kaya mengkene kok ngresula. Ya bener pancen Siadi ora melu ya wis sak karepmu. Tak lakonane apa sing dadi dawuh pengendikaning Kakang Prabu Duryudana 12 taun mlebu ngalas. Dilakoni Yayi setahun mengko sesinglon Siadi tresna karo Pandhawa tresna karo pun Kakang ayo ditindakake bareng-bareng yen ewadene arep urip nyeliar dhewe ya sak karepmu Yayi pun Kakang ora nggundheli ning tegese kowe ora netepi lati lan pakarti nyawiji gunane apa kowe dadi satriya ya melu. Saya dalwarara sabyur kang lintangku medhap tis sunyo tengah wengi lumrang kandaning puspita
lalu diwasaning hari gumantos sing candra pagedhonganing carita para Pandhawa Denira nindakaken wana prasta wonten madyaning wana kamiyuka pinten-pinten penandang linampahan kanthi sabar eling mring Gusti kang karya jagat ingkang tetela lalakon adile mung den lakoni kanthi pasrah marang pangwasaning Gusti ingkang karya jagat riwet nyopurna gatine Denira nindakaken wana prasta mung karis tunggal warsa sesinglon sesingit rikala semana para Pandhawa ngenger wonten negari Wirata tinampi dening Sang Prabu Maswapati Sang Punta minangka dadi juru tandha teksit juru nampa pajek pasar ageng pasar gedhe Wirata Sang Sena minangka dadi jaga tukang mbleh kewan lan tukang gelut nenggih Sang Permadi ingkang wis amemba satriya ingkang budaya kekasih Sang Prihatnala minangka dadya guruning para wanita ingkang samya nggulang gegladen olah beksa miwah karawitan nang kula lan Sadewa ingkang sesinglon dama granthi lan tantri pala ing mriku nindakaken jejibahan ngopeni raja kaya miwah ngopeni tetaneman ingkang tetela andadosaken Mara Dewi Drupadi ingkang minangka dadi abdi kinasih Mban Salindri Kraton Wirata ana dewa nang jagat ngangking kokor kencanane sandang lawan pangan keyan nipun sabarna rimo ana kuwi sing wangi yen wong sabana rimo kinanjarta wa